lakone kawari patasa kebaran patai mungkin ayo namun cendro bebasan durung tes angganipun dapat suruh jumbo karso anggan ayu amandana ampun dening para ingkang saged pramanem datang wonten sabawaning walang resik rontonan datang obah samirana datang sumiren kubira ingkang tanpa upang kono pinajang bali pinangun sampun dumugi ingkang satindara kanijeng tansah andhap asor kang acarane 2, 3 senyum Dewi Langun sasono pinajang bali pinangun jrek medhakor jongkah jangkah suku kang jumangkah kanthi iramaning bangsa kaugel karo manungsa pinanganten sari ditemu jawatane sasana papan panjenengan kang tansah kaapit katingal sawetara sanggarias omah paes kantaran ingkang damel saking suruh ananging sanalika wonten kang kawiji-wiji nggih menika saringin kapapak kapanggih nek samangke badhe katanggal kapapakaken wonten ing kembar mayang sampun katampi dening duta minangka bagus kelawan para putri domas dalah para manggala itu mugia pinangantian saringgih tansah roh karo gunung sang bagus dalah dia ayu